Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Faisal Dewa Setio. Saya dari kelas 11 TKRU 1. Saya akan membacakan sebuah gugatan berjudul Begal karya Iswah Yudi. Begal. Wong liya nyebut brandal. Saben dino ngasah gaman nganggo ungkal. Kanggo notong juru terminal. Begal. Pinterin golek akal. Sapa wae bakal didadekake tumbal. Begal. Petek wis mirip kadal. Yen kecekel dulangan sandal. Begal. Saiki luwih tega ngarani. Gawe pitul nembak wong nganti mati. Gak kegeretan para polisi. Begal. Diberantas ana ngendi-endi. Ketemon ngerampas ditembak mati. Begal. Saiki wis kebangeten. Wis karep nganggo korban. Donya brono asra panggonan. Haram kumien dipangan. Begal. Nopo siksa neraka jahanam.